Halo, jumpa lagi di channel YouTube-nya Mas Mamu. Bagaimana kabar Anda hari ini? Semoga baik-baik aja ya. Mas Mamu di hari ini mau makan lagi. Makan lagi. Saya menune Mas Mamu ki lur, iki jangan bening. Wih. Jangan bening. Kene syuting Sam. Anu iki rekaman. Angkat alon-alon. Iya. Nih, iki jangan bening godhong kelor. Wis taruh. Jangan bening godhong kelor. Kemudian juga ada kates eneng apa kuwi? Bayem campur telung dicampur wortel. Iki segone lur. Gue iki jangane tak grujuk kene iki. Yes. Digrujuk kene iki. Jos. Oke, ngene iki madange Mas Mamu lur. Jos. Iki jenenge nang desaku, nek nang desa iki jenenge jangan bening iki lur. Jangan bening kaya ngene iki. Mau lihat prosesnya? Ini tadi tak kasih prosesnya tadi pas masak. Saksikan terus videonya Mas Mamu. Sebelum kita makan, sadurunge maem, ayo ndonga dhisik lur. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Monggo sesarengan dahar rumiyin. Satu emplukan pertama. Sambal bawang menu andalan. Kayak nangis sosnya dan juas banget. Mantap. Sing urung do maem, gayo do maem bareng-bareng. Karo Mas Mamu iki lawut jangan bening menune wong desa. Sambal bawang. Mantap. Oh, iki mau lali. Iki mau ya nek kacang panjang barang iki. Kacang panjang ungu, ora ijo nek ungu iki. Mantap. Sos. Iki godhongane wis entek. Tak tambahin neh. Tak grujuk neh kene iki. Grujuk. Kuwi meneh grujuk meneh. Iki katese iki mau diiris-iris tipis-tipis ngene iki.
seger. Wes mau seger. Tadi iki masake gur gampang nek jangan bening ini lho. Dadine gur banyu to. Banyu kuwi digodhong asumut, lho. Kayak bumbune gur gampang banget. Kuwi brambang bawang digongso, dijegurke, engko ditambahi uyah, ditambahi moto, karo gula Jawa, karo dikai nganu. Godhong salam. Wis gur ngono kuwi tok. Bumbune gur kuwi tok, ora ning bumbu liyane, wis jos nikmat. Segere nikmat makyar. Dasar iki lagi wis bar mateng kok, ijik rada panas, rada muawah. Ya, swak segere. Oke lur, karena Mas Mamo sudah selesai makan, wis rampung le madang, ini sambelnya diutuh, turah oke. Mas Mamo sudah harus mengakhiri video di hari ini. Terima kasih yang sudah menyaksikan videonya Mas Mamo hari ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe buat sedulur-sedulur semuanya yang baru saja melihat videonya Mas Mamo ya. Oke. Dan jangan lupa tekan tombol loncengnya lur ya. Mas Mamo upload video kuwi nek sing terbaru men ngerti gitu ya. Oke, terima kasih. Matur nuwun dan salam saka Gunung Kidul.